saya dalwara rasa pyor kang lintang kumedap titi sonyo tengah wangi rumrang ganda neng pos pito om kamarunyan putyaniro om tasiliring sami rama ombre lir swaraning madu pranto manu manung sumsa rineng kembang pung ilir-ilir panture wasu milir haicung royo-royo tak senggota patenanya pecahangan penekan bimbing kuli miwiti minggah wonten ing Gunung Kutharunggu Raden Harjuna tuwuh raos ragu-ragu tumuli anyang king Kyai Lurasmar Badranaya minangka cangkepe kang masyhur nyang king satriya lan pawongan ingkang mastur pranyata Kyai Lurasmar nola garing Pedro lan Bagong wong kang wis amungkur ing karamean Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kadang-kadang saya itu menjumpai anak-anak SD kesulitan dalam mengerjakan soal tes. Satu diantaranya adalah mengatakan wayang ini adalah tokoh siapa. Padahal di SD itu dan di sekolahan itu sama sekali belum pernah diajarkan tentang pengetahuan wayang. Ini adalah pendidikan yang sangat menyesatkan. Kearifan lokal yang disebut dengan lokal jenius itu adalah yang paling utama, sebab di negara kita itu masing-masing adalah beda-beda. Lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Beda-beda. Umtus, oke, matur nuwun. Wah, jan tujune ana di Samsu. Waduh, Kang Mas Rais ya. Marga mulia. Untuk itu saya kritik pembuat soal-soal yang sangat menyesatkan bagi anak-anak SD dan SMP. Kalau memang akan ada soal bahasa Jawa dan soal wayang, paling tidak harus ada kurikulum wayang di dalam sekolah itu. Coba kalau kita, ini dengarkan Mas Kaisar, kalau kita di luar negeri, makanya saya sangat salut sekali kepadanya putranya Mas Ali ini yang satu. Kalau kita di luar negeri, apa yang mau menjadi andalan kita? Sing arep dikadirke iki apa? Yen ora wayang. Kebanggaan bangsa. Arep ngadirke ekonomi kalah karo wong Londo. Teknologi wah kalah karo wong Jepang. Kalah terus wong saiki iki. Bal-balan kalah. Soale semangat bal-balane kuwi kaya semangat penganten, Sabto. Ribut. Kalau bal-balan kuwi nek ngegulke kan bale mlebu wonge ngenteni njaba, ya ta? Oh iya. Lah nek manten anyar kuwi sing mlebu wonge bale loro ngenteni ning njaba. Maka dari itu, siapakah saya dan saya ini wayang apa? Wayang niku garing awak cilik bobot enteng. Awak cilik bobot enteng malah meringankan beban istri. Betul. Jadi ini aku neng dhuwur ora pate menggeh-menggeh. Ora pegak. Mripat kira. Pegawean Allah. Meskipun mata saya itu kero, juling, cacat, tetapi ini adalah lambang bahwa saya akan mencegah sesuatu perbuatan yang kira-kira laho dan tidak perlu. Itulah garing. Makanya mungkin dalangnya mungkin masuk neraka, tapi garing tetap masuk swarga. Sebab wayang itu tidak pernah punya nafsu. Jujur. Nafsunya terhindar dan apa namanya, terkontrol. Nyatanya wayang lanang dengan wayang perempuan masuk ke kota, kumpul kebo, enggak ada wayang meteng. Nah, aman sahwatnya. Sikil pincang nyingkur tuminta Sebetulnya kalau bangsa kita niku ajeng ngertos jati diri bangsa, sebenarnya kembali go to basic ngono. Ah wong film India jelas ciri khas India. Film Cina, Jepang jelas khas Jepang. Dan sinetron Indonesia iki marake bocah wedok-wedok gitu kendo bebete udar cawete iki mergane sinetron-sinetron kuwi. Entar wani karo wong lanang bareng. Wong wedok wani karo wong lanang, wani nyentulane karo wong lanang. Wong lanang sak kecap, wong wedok pitung kecap. Iki gara-gara sinetron.
nek kagen cangkeme para wong-wong sing pancen ahline kuwi ora apa-apa. Cawe itu saiki jal. Sap. Nggih, pripun? Nek nganggo kaos iki ora gelem nganggo kaose dhewe. Lah lajeng nengane nganggo kaose adike. Duh. Mbare ngapret-ngapret sawete ketok. Oh, kecilian budule barang ketok. Oh, budule ketok. Mau celana sak isore wudel, mulane ana driji mlebu, rong ros wis del nendang ngono kowe. Mulane pertahanane wong wedok sok kala mangsane ora sadi apa-apake wis mlethek dhewe ngono kuwi. Lah nek Kang Petruk karo cawe dok nganggo kaos ngono kuwi piye? Lho ya alhamdulillah ngono wong sedekah piye mangsane. Jajal aku iki wayang apa ya? Wayang niku Petruk irung dawa jarang antuk. Pancen bener Mas Ab. Cirung dawuh kae jarangan to lek cirung jepek-pek kaya puri kae dari sini ming turu dong. Turu terus gue SMS Yusuf sing ora-ora. Yusuf sing pundi? Yusuf gendut. Hawanya kok ngeri sekali ya. Aku rindu kehangatan Yusuf. Tawa-tawa. Masa tawa bar dijanjeni nggih. Karo sapa? Mbak Puri. Rasa gawe-gawe. Aku menolak kok. Ya pur. Tetep dhuwur tuwane su. Paya makmu. Baleni, tetep dhuwur piye mau? Wong e ora, ya ora pur diwangsuli pur kowe jare janjian karo Sabto pur. Boten. Terus kamu maksudnya apa kok SMS Yus muni? Hawanya ngeri sekali. Aku rindu kehangatan. Ini maksudnya piye? Boten kok. Tetep besok baratus tak paringi. Ayo tetep duwur. Tetep duwur tengah nesu paya makmur wateng gede. Mangan barang kang halal ngono. Mbura serakah nek aku iki. Temaninah ngono. Setikomah aku. Istikomah. Lah iya sebab istikomah ku ajek ngono lho, digawe napas karo Gusti Allah ki nyembah karo Gusti Allah. Nek digawe nyawa, digawe kebagusan, digawe rupa ayu karo sing menehi kok kon sembahyang kowe engko sesuk wae. Dengkele amoh kuwi ini ya ora kena maksa dhewe sap ya. Nggih lah. Wong pituduh kuwi ya ora sanda dadi dipaksa kok. Hidayah niku sawanci-wanci. Hidayah kuwi apa? Petunjuk. Petunjuk. Wong sing wis entuk hidayah kuwi ngene, hidayah kuwi warnane telu sap. Nggih napa mawon. Siji, kalau orang itu sudah tahu bahwa itu adalah barang yang jelek dan barang yang buruk, wis iso mbedakake wae kuwi tegese wis entuk hidayah. Oh nggih. Ngono. Sing kalih sing wong loro nek wis gelem ninggalake barang-barang sing lahuk, barang-barang sing elek, ninggalke wae kuwi termasuk kuwi wis entuk hidayah. Apa meneh mengerjakan yang baik ngono kuwi sa.
Lajeng ping telune nek awake dhewe wis ninggalake barang sing ana tumuju nang sing becik mesti akeh sing do melu ngono kuwi lho. Jajal aku iki sapa? Mripat ombo seneng jauh pangapura. Setan menjerumuskan kita untuk mengadakan pengakuan diri. Aku iki wis terkenal, aku iki wis ayu, aku iki wis tekan ndi-ndi. Pokoke wah kon njaluk pangapura ya ora gelem ngono kuwi. Takabur jenenge. Takabur, mongko sing jenenge takabur kuwi pegaweane setan. Ya. Ngaku salah ben uripe tambah. Mantola basai anggong jidan wajidahu ya, wah top tenanan kowe jan bisa apa Bagong kira bisa basa Arab ki mergane mbise kuwi apa jenenge mbokne Bagong ki tau didemeni Arab wis so macam-macam karang bapake Bagong ki yo Arab kok heeh Arab pati genah ya kidung suci ya. Kidung suci ngumandang ing tengah wengi. Eling marang. Eling marang. Gusti Gusti welaso dumateng kula tiyang ingkang kebak dosa. Iki ana doa Abu Nawas. Ilahilaf dulil firdosi ahla wala aqwa alam maril jahimi fahabli tobatan wahfir dzunubi fa innaka ghafirudz dzambil adib. Artine ya Allah kula niki mboten pantes mlebu teng swarga. Ning kula mboten kiat menawi kula dipun blesekaken wonten neraka. Iki diterjemahke basa Jawa terus digamelani wah jan resep tenanan Kang Gareng.
karuan kok. Ya. Ya. Kula tanpa kula itu kula. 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 Tulung, tulung. Dan Petruk iki kaken cerewet. Kulo tan pantes manggen wonten droning suwarga nanging kulo tan kiyat mlebet neraka. Durunge engko mlipir lagu-lagu ya saiki diskusi dulu. Ya. Eman-eman sing nonton nganti ewonan yen ora awak dhewe padha melu-melu ngungkap sejarah-sejarah sing berkaitan karo sejarah ing manungsa. Karena betapapun sejarah itu akan berputar satu kali selama hidup Kang Garing. Ya. Ngene. Kowe ngerti tegese dosa apa ora? Bagong ae. Dosa kuwi ya larangane Gusti Allah, ya bener. Larangane Gusti Allah umpamane main madat madon, ya kuwi ra wujude to. Heeh. Saiki maknane dosa ki apa? Lho. Padha karo panganan sing digawe saka terigu, umpamane wafer, ya donat, ya terus cara pikang, ya naga sari, ya. Tapi nagasari ki apa? Dosa ki apa? Kenang apa kok Nabi Adam aning swarga nganti diudunke aning alam dunya mergane maem buah kuldi. Nah, sing jenenge dosa kuwi tegese gugup gege mangsa. Jenenge weruh barang kang melok kesusu keselak muluk mula malak lalakone. Conto kowe ndu apa kowe kepengin sepeda motor, nek sing sak asline kepengin sepeda motor kudune nyelengi, ya nyelengi ning bareng mlaku weruh ana sepeda motor parkir ning dalan sing duwe ora ana sepeda motore dijukuk cek. Nah duwe kuwi barang colongan. Mulane nyolong kuwi dosa, mergane durung wektune duwe, wis duwe kena kuwi. Lah sanek nek wong wedok piye to? Kuwi seneng karo wong wedok, wis merekengkeng ora karuan. Nek ayam kae ngendok, ndoke dadi pitik, pitike dadi jengger, jenggere dadi jago, jagone numpak embok, iki dosa apa ora nek ayam? Orae lah yo wong ayam. Tapi nek kuwi seneng wong wedok, nek arep kaya kewan yo ngono. Aku ki pengin aku ning duwe ceken ana weruh wong wedok ayo ki doyak wae cek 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 nguk nguk ngono dadi ngono lho, Truk. Pengin ku ngono kuwi. Ya. Kuwi kan ayam, artine kuwi fakartine kewan sebab manungsa kuwi wis ana dalile lahab khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa raddatnahu aswala safilin. Diciptakan dalam keadaan yang paling sampurna ning menungsane dhewe sing mlotrok. Ana kuwi diangkat genderane malah mlotrok. Ya nek dituduhke dalan sing mulia kok malah medun dadi kewan. No, ya. Nek kuwi seneng karo wong wedok, wong tir padha irenge, wisir padha senenge, tareni wong tuane, ngono kuwi lho. Nganggo saksi loro, nganggo ijab kabul dadi, sawise ijab kabul tumpak ana ngono kuwi jenenge wis sah dadi bojone dhewe.
ini wong lanang, ini wong wedo ya kaya ngono. Ora ana kok kebanggaan tegese mriki aku pacare loro. Sijine tumpakane Yaris, sijine tumpakane Alphard ngono iki. Ora ana gunane. Dudu masalah kuwi ning serius apa ora bocah lanang ngono kuwi. Apa bocah lanang iki saiki akeh sing nek aku ki wong lanang sih, dadi aku ora tau menyalahkan laki-laki enggak pernah. Laki-laki itu terjerumus karena perempuannya yang mengajak. Kuwi nek cara aku ngono kuwi. Kene wong lanang umpamane tangane operasi ngono kuwi wis wajar wong pancen wong lanang. Gumantung perempuannya itu mempersilahkan apa enggak. Lah SMS dulu, aku takut dengan kesepian, Mas. Ki maksude opo? Sri kuning bos, teko tuban. Popone saru apik, muga-muga yo nasibe apik. Amin. Hati-hati lu, En. Perempuan itu kalau sudah cacat pertama yo cacat selamanya. Beda karo wong wedok iki sing si perawan karo wis kena ngono iki aku apal banget. Nek wong lanang iki rak Joko karo ora iki ora ketok to, Pak? Iya. Ketok berkas. Eni. Dalem. Kenang apa kok jumlahe wong wedok karo cacahe wong lanang kuwi akeh cacahe wong wedok. Lah pripun? Takono Gareng. Mas Gareng. Pripun Mas Gareng? Waduh. Piye? Aku kok krungu suaramu geter sariraku iki. Waduh. Geter asmara. Ngene, En? Nggih. Wong wedok kuwi pisane kuwi jumlahe luwih akeh timbang wong lanang. Wong wedok kuwi gawene luwih gampang timbang gawe wong lanang, lho. Bisane? Hah? Bisane? Nah, nek gawe wong wedok ora mungkari ana iki petutuk, lha kok gawa kater disuweki. Diwuru-wuri bako dadi ana kuwi wong wedok. Nek wong lanang ndak dadi ngene-ngene sih, dawa cendheke ngono terus nganggo watu loro diwadhe tas kresek barang kuwi. Oh, ukurane beda-beda. Kuwi menane rada suwe, menane jumlahe kuwi luwih sithik timbang wong lanang. Oh ngaten. Heeh. Oh ngaceng. Ngaten wong aku pocah. Ngaten kok. Oh, kurang ajar. Ya wene nantang perkara kowe. Lagi munggah-munggahe muncul iki kowe. Pakai ijo-ijo.
tentara man, ini maju. Kersa penjenengan en okay. Coba jajal dihibur suaramu suara mas nek mau ki mungkur bebarengan saya kita petal-petal siji-siji. Oke. Iki ana pamundhut saka penjenengane surat. Niki wau Sri Huning Kastuban okay. Saking Ude Lisa Utama. Okay. Senori. Nah. Niki wau ki wonten Atembang Dandang Gulo Sandi Asmo. Aduh aku nganti lali aku. Coba tasku gomrene. Badhe nembang piyambak menapa badhe napa? Sinden. Ngaturaken sedanten lepat saking kula Ude Lisa Utama Senori saking kula mbok menawi dipun keparangaken Mbak Cangik badhe pisungsum bawa panyumbang bawa. Oh nggih monggo. Nggih. Sinten iki? Anu Ude Senori. Ji, semoga. Budi. Biaya ini budi. Biaya ini budi. Oh, ni kau wanten. Kau wanten. Amit-amit pasang Kalimantabi ini bena ang ilo-ilo dino sinabetno ing ilo dumi tinabahaning saking tulak sare dumawaing tawang-tawang liat nepatano saking siku dendaning gusti ingkang moho kuwoso kulo ingkang suwan romo. Ya sekarang lunggu lunggu mapan gak? Buatan-buatan jumlah mawon pak nggih madhep mriku pak nyun nggih pun mangke lino dia mawon ndelek tepangaken Mas Petro saking dalem terus jelas ki mawon saking telatah kecamatan kidul. Eh mas nek arep nudi ngono ki mike ora saking ngene ora ki ya ora ketok Senori griku lho ngoten niku Senori niku aja nuduke kuwi lho Senori asmanipun sinten pak dalem Pak Tomo. Oh Pak Tomo niki dalu niki kula nggih. Iya nih kalau raba coro anu ngeten gambaran-gambaran pun anu Mas Petro. Sama itu kan gambar. Ngeten. Apa ribon? Coro anu nih niki piyo. Waduh. Lah yo aku lagi iki. Cek jumblek. Cek jumblek sih piyo. Nge. Cek jumblek gone. Kecamatan Parengan pas ketapaan nong gone. Lapangan lajur nembi niki kulo. Person ten mayang niki. Oh ngeten. Nge. Saking kemurahan pun. Bapak Ali. Mboten, nggih Bapak Ali nggih sumangga dhateng nggih menika khususipun Bu Hajah Mualanah. Kula menika nggih dados gedibalipun stilahipun. Saman kok ngomong kok pok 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 piye to, Pak? Kaboten brengos apa piye kuwi? Cara anune ngeten, Mbak, Mas Petro. Jembleng sarendeng gumun setahun. Oh, jenengan niku. Kaporan bunga. Nggih to. Ya yo lapangan laju kidul pun wonten pinten-pinten taun nembe niki wonten pagelaran ringgit purwa ingkang kadol mangkaten menika. Nggih estu. Mugi-mugi kanthi srana gelar pagelaran dalu menika mugi-mugi khususipun Rama Bepundhen kula Bapak piye-piye
ojo kecepetan nanti. Romo pepunden kula Bapak Dolah. Nah, ojo blok-blok Romo Dolah. Mbah Dolah khususipun sumrambah dateng Hajah Muawanah nggih. Mugi-mugi saged tembing wingkingipun jumbuh ingkang ginayuh dadiya kang sinedya lestari kang KST. Amin. Amin. Ora iki penonton iki rada mudeng karepmu iki piye ngomong ngene lho. Enggak mudeng. Ora mudeng iki. Bahasane kok ora semuluk-muluk ngono lho. Nggih. Biasa wae piye karepe ndongake Bu Ana ben mengko bisa berkah wis ngono wae ora ngono. Mas Petro. Amin. Dalem. Panglipur kagem jambi saya khususipun masyarakat laju. Kalau pengen nyuplik kaman janjane wau pun pun dinyanyi seriuning kas Tuban wajane terpo gantos nopong gini gini bon bener apa napa nopo caping gunung gitu kan terserapat caping gunung lalu kita terus sing langgangi pun sinten dados sing ngeten mbak tangi mbak Mas Petro mungkin bawani pun gini bawani pun kalau mangke langgangi pun nyuwun mbak yuk mawon gini oh gini mungkin terserah neng biasane lo mas niku biasane neng tengkilen niku gini sampean waninya kelemik, waninya dak sinden ini orang sawer gue isi ini laras batan ya saru toh ya wong sudeng ini kok disawer ini lah ya saru banget toh gimbotan lah ya wong ayuning ini kok disawer ya desa bawa coro ini kok nggih pak kalau ini mau kondo mawon lah dulu sing nyawer wong tukang gulo kok tukang gulo ibu aja mau awanah kok es tuh nih kok mau mentolo cah tukang gulo kok wani-wani ini munggar ini kok es tuh nih kok boten pak nuwun Bu Haji kulon terus jelas saking senori Pak Mundir terus jelas kulon Sidoarjo jari sampe tomo kok mundir gitu. Engkang leres engkang pundi? Pak Mundir nggih. Lho biasane disebut kula iki janji tenganu Tomo ngoten-ngoten. Kalih asma kuna. Sampeyan niku asline jenenge Gino. Nggih, leres pun. Gigine nongol kuwi. Gino mboten napa-napa sae nggih. Ah iya, kok kaya ngono gawene Gusti Allah ya. Amin nggih. Malah nek umpamane ngombe botol Sprite ora usah nganggo bukaan botol, malah langsung. Mantruk. Dalem. Dalam Pak Mundir. Nggih niki supaya wektunipun nggih sampun dalu. Kok tak nyuplik mawon sekedhik kangge. Kula bengi apa-apa sing ngatur aku kok sampun dalu. Kula mungkin tak nyuplik kemawon sekedhik wau ya kas mangkas Tuban. Kula bangani sekedhap mawon. Mengki langgamipun ibu-ibu warung kono mboten. Iki Mas Srihuning Mustika Tuban. Dr. Andes Haji Ahmad Nur Fakih Hasan. Menawetasi pinara inggi kerso mangke sasampunipun menika nembang dandang kula. Semoga Pak. Bapak menika kilo untunaken khususipun nggih menawa nggih panjenenganipun Bapak Pepunden Kura Bu Hajah Muawanah. Njenenganipun Mas. Langsung kemawon. Slendro nggih dicupi nggih. Sias bawa mboten Pak. Nggih. Anak eh Mas tukang syuting. Si shooting iki aja pasturiane sing tok. Kadung teko kene kok gak bohong. Si shooting iki plakangane utawa trapakane ngono lho. Kok gantenge kaya ngene kok. Iki mbok menone piyayi laju ngono teng saking ya serah kabeh. Mpun Pak. Nah, moji. Sinaput Pak. Sinaput Pak. Putri Sri Uning Mustika Tuban. Mas Sabto kalah ya. Si kok mikir kletak-kletuk ya. Wah nendang untu gue. Mereka Pak, teng kamera Pak. Nah. Pas ATM. Wah, jangan kok kesenengan malah ya. Nggih. Dalum niku gonggong bebek. Nggih, ngagem. Wadah kondo Pak. Pripun Pak? Sampeyan wau ngendi kono apa? Ilang. Ngagem wadah kondo Pak. Nggih.
Putra Kanjeng Sira Lawe. Astane niku napa ta Pak kok teng wingking terus ngeten iki sing Oke, mboten sah repot-repot Pak. Ampun sampun sampun sampun. Lampune piye mati? Dung prangkung bojone gara gayane nganggo sapari ngisor dhuwur ora padha. Babila wiratmaya tanurung sriwuning guku kusumaning bangsa mboten ngira babar pisan lho Pak Mundir swantenipun jan sae sae matur nuwun sanget Bapak. Waduh jan top tenanan. Nggih Sri Guneng Mostika Tukang amat banyak labu tresno lawan Raden Yamaha tang ora usah dipas-paske nurut marana wae. Lepat dalam nyungun pangas pun terasa ageng-ageng pun, kok kukur-kukur apa tuh gue? Anak Mas Nandir,
Dalan. Sampeyan iki bener-bener pancen orang duit-duit tenan, apa piye? Oh ya weh. Wong jiwane mawon nggih jiwa panggul to Mas Petro. Jiwa panggul. Oh nggih nggih. Nggih. Kula wawon niku kula namung gujengan nggih, Pak nggih. Mboten punapa-punapa. Nggih, mboten punapa-punapa punika. Nggih. Semanten Mas Petro matur nuwun sanget nggih. Nggih, mun sampeyan kedangon mandhap mawon mriku ndang ningkat. Sampun, Pak. Sampun. Oh, nggih. En. Dalem. Iki wajanen panjenengane ingkang tapak asma dipunaturi minggah. Oh, nggih. Dandang kula Raden Ngabei Rangga Warsito. Ingkang badhe nembang Dr. Andes Haji Ahmad Nur Fakih Hasan. Oh, nggih, menika. Semangga. Mas Inten. Mas Suparjan mengucapkan minal aidin wal faizin bakul kambing sawer 50.000 ora samunggah wis 50. Oh nggih nggih. Nggih kula, Mbah. Wis kok kowe nggo tambahan tuku softtek ya. Sembah nuwun. Niki nek softtek-e ber-6 niki kirang nggih. Monggo kowe wae yo. Oh nggih. Liyane mau tuklan karpet karo tuklan debok isa. Nggih nggih. Luwung ladene sing perawan-perawan malah isi original. Oh, ora pati tercemari utek-uteke kuwi. Iya. Wonten Pak sinten? Kiai Dr. Andes Haji. Dr. Andes Haji Ahmad Nur Fakih Hasan. Nggih. Oh, sudah pulang. Oh, sampun. Kalau sudah pulang kamu lakukan dandang gula Sandi Asma Rangga Warsito dilebokke apa wae lah gampang. Oh, nggih. Masak kenane. Niki dandang gula bebas nggih. Bebas. Oke. Maksudnya tetep dandang gula ning cengkoke bebas. Hah? Rame rusa. Gaya monco paten. Kluwiane ene ngene kon cengkok ngetrile iki lho. Jarang-jarang iso diduweni karena Iku kaki. Penonton iki geger apa to? Napa to, Mas? Oh, arep nguyuh kira. Weh, rada. Oh, nggih ampun disorae. Nggih. Ora penonton iki ora kubangatan tenan kok lah. Sinden lagi beser mati urang. Jadi ini aku saking tersenane kalian. Ora, Sinden. Aku nek dadi peti dari Sinden tak uyuh kene raine wong. Susah. Nggih. Wong pipis niku keindahan estetika. Lah ya iya, mun nek wong wedok kowe nek pipis en. Iki ngaji thaharah ya, ngaji bersuci ya. Kowe nek nguyuh ki cewek apa ora kowe? Oh, nggih, harus. Carane piye? Wong wedok cewek kowe. Ayo. Walah. Loh, ana pradabane, ana rukune. Pripun? Contone ngene. Nek wong wedok nguyuh, ya. Nguyuhe sing ampek karo lungguh, aja karo ngadeg. Oh, nggih. Ngadegmu mentang tok wah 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 ngono aja. Karo lungguh. Nggih. Ser. Sawise tuntas uyuh kuwi mau, nggih. Kudu diwatuk-watukke. Maksude? Ping telu di ah. Ana kuwi.
Oh, nggih. Paham to? Nggih. Kok ngono kae majite benturane uyu ki. Tuh, ana lho. Wah, kula sok mboten ngaten e. Lho, kuwi nek kowe sembayang utawa nek kowe iki engko mati dalam keadaan tidak suci. Gitu lho. Oh. Nek ora, aku kowe iki sunat ora Islam ora kowe? Nggih. Oh iya. Nggih. Nah, untunge. Nah, nek ora Islam kan iki kan ecik lancip ngene iki. Iki turane uyu sing nang ngene kudu diselentik-selentik ngene iki. Nah, syukur nek kowe wis ngono kuwi di nganggo apa? Watuk-watuk ping telu. Oh, nggih, tapi sakniki jamane ngangge tisu basah. En. Dalem. Tisu basah. Tisu ditempelke. Kira-kira turahane uyu kuwi kira-kira mlebu meneh apa metu? Yang paling dilewak ngono kuwi. Padha karo ngising kok cewoke nganggo tisu ya ora bersih. Kudu nganggo unsur banyu, Pak. Oh, nggih, paham. Engko sesuk tak ajari ya. Nggih, tak ajari. Carane. Bar kaya ngono, nembe monggo disemprot utawa ditisu basah, tapi kudu nganggo banyu. Oh. Supaya turahane uyuh kuwi ilang saka tempi. Ngono kuwi lho, jadi apa? Saka kagunganipun. Nggih. Oh, nggih. Asmane niku ajeng pripun meneh? Lah nggih. Niku namine rukun toharoh bersuci perkara uyuh. Nggih. Gandhe ngajine perkara uyuh, nggih nyebute perkara dalan sing ngetoke uyuh mboten saru. Nggih niki nek kula nggih. Terus nek kakung ngoten pripun niku? Nek lanang. Gong terangke gong. Beres. Nggih kula kedah ngertos. Nyuwun pirsa ngaten. Rada cedhak mrene. Dadi nek wong lanang nggih kuwi wong lanang wis sunat apa durung sunat? Pun sunat. Nah, nek pun sunat berarti pucuke ora lancip ngene rada. Nah, iki ngene yo. Asline ngene. Nah, iki diguwak ngono. Lah iki jenenge kulub. Kulub. Oh, nggih. Pucuke kulub. Mulane bocah lanang dijeluk kulub, arep nang ndi kulub. Nah. Oh, iki saka iki, pucuk yang beli iki jenenge kulub, ngono lho. Lha iki pelajaran ora sampe-sampe semoga besok yo kowe ngrasake ngono lho. Sawise nguyu, kuwi kudu dipelurut-pelurut nganti ping telu ngene iki lho, sret. Nek wis ngono kuwi ndase kuwi diobah-obahke ngene kuwi. Paham? Paham. Ya. Karepe iki mentuntas ngono lho, nembe diguyur nganggo banyu. Mulane nek arep sembayang, apike aja nganggo cawet mau. Sebab iso uga cawet sing dinggo ki iso kuyuwan ning ora krasa. Itu ya ngono. Yen arep sembayang, kuwi ora usah nganggo cawet, apike ngono. Ning nganggo mukena lho. Ora nganggo cawet, ora nganggo mukena, malah kesenengan imame. Ya, kuwi ngono. Ngaten. Ya. Terus ana kitab meneh sing nyebutke yen ora kliru kitabe kuwi Bidayatul Hidayah. Kuwi sawise awo cewek dicepret nganggo banyu celanane. Sebab supaya setan ora mempengaruhi kuwi banyune uyuh didepat kuwi banyuku sing tak cepretke. Ya, disiasati sahab. Ngono kuwi. Paham. Paham. Lah kowe arep njaluk ngaji apa meneh raku? Sampun. Carane gawe anak? Mangke diajari para panjak. Oh. Ya wis ora sing luwi pengalaman jane aku tenan. Nah, kowe iki si kelase si kelas meri. Ya. Nggih. Iku kaki akeh tan hene suaramu apik men mbokmu seniman apa itu? Sanes, Ba. Bapakmu? Sanes. Kerjane bapakmu apa? Sopir bis malam. Mbokmu apa? Ibu rumah tangga. Iya. Kok iso nyindenmu apik ki mben
piye? Mboten namung belajar-belajar. Ya wis aku ya matur nuwun ing atasnya. Ana bocah nom-noman gelem nyinau gamelan. Muga-muga ora kenang wereng ya. Nggih. Nek iso aja bojo dalang. Lah napa? Bojo dalang nek ora kaya Pak Entus sisan malah tanggung-tanggung. Oh, nggih, nggih. Rabio Yoga wae. Yoga. Wiro swara. Wah, mboten. Dadi kok. Ya. Terus. Pratanda Wiratmaya. Rangka mancing curiga. Terus mboten, Pak D. Bener. Rangka mancing curiga. Curiga mancing rangka. Asline ngono kuwi. Nek rangka kanjingan curiga. Rangka mancing curiga. Kuwi jenenge ilmu isbat. Kodok ngemuli lenge. Ora apa-apa. Wong ki basa tembang ora kena di apa jenenge? Ora kena diterjemahke nganggo pengertian wantah wong tembang. Bebas. Kulang wasrum masuk. Iki paradis lendro songo niki. Warna ijo adhedhasar sinar cahya kebiaring kartika bumi. Gajah ning kene panata menyat iki dipidak setugel iki. Tata tentrem ra. Nur kowe munggao kicing miring ya dadas. Kicing miring.
Jula Juline itu. Ayo tuh. Ki pecat Tulung Agung. Itu manten anyar dasare yo. Kakunge yo pengendang yo dalang. Apik tenanan. Ah. Setu. Dalem. Nur kowe ngancanana karo si Puri. Awan-awan. Ngitung ya, Nak. Ayo, Nak, maju. Sakit mboten? Lintune mawon. Wong iki jula-juli kok lintune mawon. Ayo, En, kowe ya kena, ini ya kena, si Nur Handayani ya kena, sing iso ayo. Dikroyok papat, maju. Mau bar iki lagu rame-rame jula-juli. Wah, bar saka Jawa Timur palangke nang Sunda, ya. Ayo, nang cekat-cekat. Wah, ayo median. Ya. Kendang Jawa Timurane dipasang. Wayah magrib lunga sembayang maring kali nyang kinga timbo. Mumpung isi urip, ayo podo ngakoni sembayang. Sembayang mono pancatan munggah suwarga. Ngono-ngono-ngono penot dewek wagus. Jambu neng pasar dampit perasaan kuis mlebu jebulane mung dikempit. Lali-lali kita menjangan dilali-lali maksud kelingan. Kue dadi wong urip ning alam dunya.
aja seneng nyacat marang sepodo podo ayo. Durung tentu sawangane manungsa kuwi padha kalawan sawangane Gusti Pangeran. Jenenge kedong-dong asem alus jabane yen dicakot ngrompake tuntune rasane yang panas sangku rasa sicine ana wowoan turen senajan runcing-runcing kulite jeroane wangi ayo Nur itu lajuri jombangan Don wulan kang suci wulan sawal wulan peningkatan ayo podo ningkat ke takwa iku jeneng puasane den terima ayo ayo konco podo nyedak mring pangeran nyedak omaring pangeran iku mono dadi kewajiban aja kula tak lakune ana umpati tetep bingung kula tetep semanten atur kula pasling culaturi Surabaya Kaping ati kabeh bocah papat sing terakhir ya kuwi bajing luncat ya. Apa ana penggemar meneh sing arep nyuwun lagu arep nyumbang kaya Pak Nandir mau monggo. Wolu-wolu. Kemriki wontene 99, Pak. Ya. Ya, diganti Sunda wae. Wolu-wolu, wolu-wolu kuwi gending tayub nek ora karo mendem ora penak, Pak. Ya. Ya, ngomong aku kit mau durung tombe ini ciwe ya. Rumangsamu ya. Ya. Apa kedoyan ciu? Jan babar pisan ora ya.
guyonan iki. Iya. Sing penting pokoke kayang-kayang sambung tali pas dulu. Durung tentu wong sing saiki ketoke mendem mau jebulane ora dadi wong apik. Kuwi hak e Gusti Allah. Apa meneh saiki ketoke wong alim engko diwalik grebyak karo Gusti Allah iso. Mulane ora kena paido-paidonan ya, Nduk. Ora kena elek-elekan. Sapi api e menungso tetep ono eleke, sa elek-eleke menungso tetep ono api e lah ngono kuwi. Ya. Ya. Yo, langsung wae. Ya. Bo sik lali aku. Aku ya. Tak ganti kostum aku. Ah ya, ya sip. Aduh. Ya. Ben koyo Dewi Persik. Rengki iki ngopo to rek? Yo, bajing loncat. 1, 2, 3, 4, come on. Api lepat, barusan tepi angkana.
bersenang saya berluas bisa. Bagong iki Ndoro Arjuna karo Ndoro Werkudara iki mengko arep dipapak karo Begawan Anoman, iki mengko arep ditodhi kena ngadep karo Begawan Kesawa Sidi ning ana sejarah sing isi buntet durung kosi tuntas ing antarane jaman Ramayana ya kuwi Raden Gunawan Wibisana kalawan Raden Kumbakarna. Ayo padha dicedhaki. Ya dicedhaki, Kang. Ayo tak dereke sing ati-ati. Ya, muga-muga Ndara Arjuna tetep entuk wahyu makutharamu. Yeah.
Dito Akarya Wangsit Pindo Kombang Ngacap Sarining Tawang. Gole ono tapak ing kuntul layang susui ngangin galieng kangkung yuwi ku ngaji rasa sejati Aradin Arjuna opo kakang begawan Maenaka yayar yayi Werkudara. Wah kakang begawan Maenaka napa kelebu panjenenganmu Kyai Semar Badranaya. Iya Maenaka ana apa? Ora jeneng aku iki ngengel-ngengel marang nggonmu bakal sowan ning abiyantarane Resi Kesawa siji. Angunduh waing Wahyu Makutarama. Iya Penemban. Nanging Resi Kesawa siji paring dawuh. Resi Kesawa siji paring dawuh. Sapa kang bisa ngrampungake rong perkara? Balus, banglus, lulus. Bakal diidinake tumedhak munggah aning Wukir Kutharunggu sowan Sang Resi Kesawa siji. Rong perkara ingkang kasebat lan ingkang dikarepake ingkang dipun karsaken dening Sang Resi Kesawa siji pun api Sang Panemban. Setunggal riyin menika wonten rayinipun Prabu Dasamuka ingkang nami Raden Gunawan Wibisana. Piyambakipun menika ngantos sak mangke seda nanging badan sukma taksi keplangrang ketagihan awet jiwanipun Gunawan Wibisana riyin menika nderek Ngalengka Diraja. Digedhekke aning Ngalengka Diraja dimulyakke karo Prabu Dasamuka tuntasaning gawe Gunawan Wibisana bebela kelawan Prabu Rama. Bebela kelawan Prabu Rama sahingga jagat prantunan tegese alam antara durung bisa mengake wiworo tegese durung bisa mbukake lawang kanggo gawe Gunawan Wibisana munggah aning alam barzah. Aturaken kasinggihan lan gunging penuwun Sang Panemban. Dinten mangke kula sangkul jejibahan menika. Nggih, syukur. Menawi mekaten sampun ngantos kedelarang-delarang wekdal. Selak kedisikan dumateng sang wektu panjenengan kedah pidhal inggih ngestaken dawuh. Sing siji apa? Nah, kebeneran sing siji niku tugase Raden Werkudara. Ana apa? Adine Prabu Dasamuka ingkang setunggal ingkang nami Raden Kumbakarna. Piyambake gugur wonten ing madyaning palagan. Stempel sing kanggo Kumbakarna kuwi durung bisa pono, tegese durung cetha. Kumbakarna kuwi matine apik apa elek mergane matine disempal-sempal areng paperangan. Dikeroyok karo wadyabalane Anoman. Piyambake niku butuh reinkarnasi tegese ngabdi sepisan meneh. Ana ing jagat bebrayan iki senajan tamung ing badan sukma. Sebab Kumbakarna gedhe cilike senajan to maju ning paprangan rasane ragu-ragu. Wong kene ragu-ragu tida-tida niku tandane bakal batal. Iya, prayogane wi.
gede cilike ku mbok karno niku awake nggih mengandung bahan, mengandung panganan sing dipakani karo Dasamuka. Lah menika maju ora mbelani sapa-sapa nek ming ragu-ragu. Loro-lorone Gunawan Wibisana lan Kumbakarna ngetengenake marang sifat pribadine. Ngene, Werkudara sing dikarepake dening Kakang Begawan Maenaka ngene. Ibarate wong dikon ngunduh pelem. Juragane sing ngakon, lha tukang ngunduh pelem wae kok ora gelem nyetorake peleme kanthi jujur. Pare paksa ora ketang pira-pira ana pelem ingkang diuntit. Kuwi ibarate Gunawan Wibisana kelawan si Kumbakarna. Ya, slamprong. Kula Kang Mas. Kowe golek digunani Wibisana, aku tak goleki. Sukmane si Kumbakarna. Madosane wonten pundi? Sing jenenge Madosi iki ora ngerti nggone goblok. Yen wis ngerti nggone jenenge Marani, compong kowe iki. Nggih. Kakang Semar aku njaluk tambahing pangesuk. Sing ati-ati. Sampeyan mangke sing agak saged nyampurnake. Satriya ya sing nyampurnake satriya. Pahlawan iki ya sing nyampurnake pahlawan. Premban aku njaluk pamit. Muga-muga saged kedah ing karya. Ana panah aku njaluk pamit ana Mas. Nggih, sing ati-ati Werkudara. Kang Semar Badranaya. Kulandara Anoman. Aku njaluk ndedonga, muga-muga wahyu makutarama lan Resi Kesawa Sidi bisa nuntasake sejarah lan jaman prasejarah lan nutukake lakuning sejarah para satriya. Jagat iki mbutuhake pangorbananing para satriya, pangorbananing para brahmana, pengorbananing para pejabat, pengorbananing para raja. Mula Kakang Semar aja ado-ado saka ing Gunung Kutharunggu, Kakang. Iya, Anoman. Tak ewang-ewangi nyuwun karo sing duwe jagat. Muga-muga wahyu makutarama trep kecekel karo sing pancen ahline. Aja nganti kecekel karo Bramacara, mengko bisa kacau. Iya. Kakang Semar sak pangan-pangane ayo Kang. Gliyak-gliyak aku ki wis tuwa ya Kakang, mbok menawa kurang leladenane njaluk pangapura. Maenaka ora apa-apa, ayo bebareng. Thank you.
Sumebang Bangaruna kadinetraning kuku repuk sabdaning kukiloring kanikara saketer kinitunganing kong nafsuku mutmainah Sofiah Amarah
lan lawamah kuwi aja melu aku. Mboten derek pripun wong panjenengan dahar inggih kula derek panjenengan Endra kula derek. Panjenengan badhe wonten tepet suci kula derek sing marake kuwi. Sing marake aku ora bisa ketampa dening jagat raya iki mergo diridho karo kuwi. Ora gelem minggat saka ngarepanku kelakon tronjo gaman padahal adalah pengorbanan sia-sia. Wah, ora rumangsa kowe tak kendelane alam dunya. Gunawan Wibisana, Gunawan Wibisana ya, bareng lambrang kowe nundung karo aku minggat to. Cakil kok santun men ya. Wong kejane wayange dudu kuwi ya ana meneh. Wayange gambare Gunawan Raden Wibisana ning beda-beda warnane papat. Aku lali urung gawe. Lah wong kuna kok nganggo cakil. Beteke mengin cakilan karo Ndara Arjuna. Goblok, ngomong kok iki badan sukma kok cakilan ngawur. Ki tafsirmu nganti tekan kono. Ngampet hawa apa wae aku jenenge mikir nganti ora keurus awakku nganti ora keurus badanku. Sementing aku ngabdi karo kesenian kena kanggo makane wong akeh wis ngono kuwi. Ngunone ana sing nantang karo aku ambek awur-awur tak tadahi tenanan. Iya. Panten sing jenenge totalitas iki kaya ngono kuwi. Ana sing biye-biye kok ngopo? Iya. Dadi apa-apa ora serba puncak wis ora. Iya. Nanti gue ingin nang TV kan di alam ya, ukurannya dalang orang-orang yang ngomong-ngomong gue dalang paling-paling ya kok hegemoni dewe nuruti awake dewe orang ngerti ada pengembangan orang ngerti ada kancane ngono kuwi ya seso-seso ramene kon pedalangan kon politik ya kaya ngono kuwi den ngersake sanget den iki niki sukma nglambrang eh lah dalang kae sing jenenge nafsu amarah kae nafsu amarah kuwi nafsu ning kewan kuwi ngluwe mangan. Kowe duweni sahwat ningkah, ngono kuwi lho, Kang. Sing mburine kae jenenge lawamah. Lawamah kuwi nafsu kekurangan, ngono kuwi. Nah, wis duwe motor kurang apik, pengine mobil. Nek wis duwe mobil, pengine mobil sing apik, ngono kuwi. Ora trima sak nggon, ora trima apa. Kowe lawamah. Kae sing nang tengah iki Sufiyah, iki jane cete putih kuwi.
Sofia ki apa saka tembung soft tegese soft ki berarti lembut wulu no. Mulai halus ya. Sofia uga sinebat mulhimah tegese menungso sing wis gelem nampa ilham. Mong cacate wong kang ketunggo nafsu mulhimah kuwi awake dhewe wis bener sap. Tapi kepingin iki wong liya ben bener kabeh. Dadi wong liya sing ora gelem bener dianggap kleru ngono lho. Kamangka Kanjeng Nabi dhewe nalikane ditawani karo Gusti Kang Akarya Jagat, apa kepingin wong sa jagat gumirat ki sembayang kabeh? Jawabe mboten, mergane nek sembayang kabeh nabi ora ana pegaweane ya ora sap. Ngono kuwi, mulane kowe iki endo kaya ngapa manut sing jenenge lelakon-lelakon elek, lelakon apik dan sebagainya. Ayo dirembuk nangkon Satria Laras. Jangan ada dusta di antara kita. Sing apik kan sing kaya ngono kuwi. Dadi besok umpamane nang nggon akhirat kuwi karo aku ya kepethuk sap tenan. Amin. Umpamane kuwi mlebu swarga ya aku melu sap tenan. Nggih, jenengan nggih kulo tak gandul. Wis ngono kuwi sing penting. Oh, sing penting ora mrojol. Ya. Lah dicak bener kok ora gelem, mbuh lho. Sing penting aku wis ngomong bener. Aku wis ngejak bebener nek mung nganggo sak nguku sak karepe dhewe, monggo senajan to kumpul ning ora kempel. Ana oh, kaya ngono kuwi. Wong jenenge kan anak-anake Nabi Nuh wae. Wis apa jare kan anak-anake Nabi Nuh kelelep kok piye? Kamangka bapake nabi. Bojone Nabi Lut ya ora slamet kok piye? Ya, tenang aja ya. Ya siji nek kae nafsu mutmainah. Nafsu mutmainah ki gese tenang, wis ora bisa ginoncang dening sapa wae. Sing loro kang jenenge nafsu kamila lan nafsu mardiyah nemung tataran menungso-menungso isik doyan sego mono urung tekan mono sebab kuwi nafsu kamila dan nafsu mardiyah kuwi nafsune Kanjeng Nabi para rasul mulane ning selawat nariyah ana ya sing kamilatan ngono kuwi kuwi wah ilmune metu kabeh iki Petro iki. Nek wis entek-entekan kaya ngene ya ditokke kabeh alhamdulillah. Kamangka wayang santri si urut susasi awan bengi awan bengi awan bengi awan bengi. Ya ora sempat kumpul bojo truk. Aku ki malah kok wis ilang seleraku karo wong wedok iki ya. Mbah. Aku ki nyawang wong lanang karo wong wedok ki saiki meh padha ngono lho. Oh, ya. Oh, ngono. Ya. Mula Raden kula nderek sampean Raden kula sengsara Raden. Eh para badan nafsu sira kang sinebut nafsu papat kalimane pancer yus dulur papat kalimo pancer kuwi kuwi nafsune sapa Raden Gunawan Wibisana. Ning Raden Gunawan Wibisana namung mentingaken pribadinipun piyambak kula ajeng minggah mboten angsal. Eh. Nafsu papat aja dikangelan ayuh mlebu marang ragane Arjuna. Ya ingsun ingkang bakal nanggung sangga rugi. Matur nuwun.
sote pandam sumulo amadange jroning pasarean remu-remu kalingan ngangrangan sang diak manah engkung sumungtem guling kula ngaturake gunging panuringan tanpa pepindhan kisana jeneng ku Arjuna ingkang wonten pengker menika sinten aku Alwi Sihab wonten pengeripun aku Gustur aku wis tawur kula badhe sumusul dumateng nafsu-nafsu kula Gunawan wonten dawuh jeneng sira duweni kasampurnan nanging emane kasampurnan iki mau mok candhe dhewe saingga apa ing tata gelar rameng paprangan Sari Kudup Palwaga antarane Prabu Rama Wijaya perang tanding lawan Prabu Dasamuka sira melu Rama Wijaya rumangsamu bener nanging kowe jek nglarani atine kakangmu si Dasamuka sabab kowe iki pepethetan kang tukule saka Ngalengka Diraja kena ngopo barang Allah sing ngrasake Prabu Rama iku kesalahanmu aduh man. Umpamane Raden Gunawan Wibisana iki ora lair nang nggon Ngalengka mengkhianati Ngalengka ora apa-apa nek ora apa jenenge Raden Gunawan Wibisana iki digelari dadi pahlawan Dro pahlawan iki ora rumahsane menungsa to kadang rumangsane bebrayan ki pahlawan ngono kuwi ning asline dhek iki pecundang lan mesake tenanan Gunawan wonten dawuh yen kowe gelem ngabdi sepisan maneh aning alam Maha Barata mrumnas satru sekti kang jeneng Kurawa ingsun kang dadi tunutane apa sira gelem nggih Raden Arjuna menawi kula dereng saged katampi kula kedah rekaos tunggal jaman malih menawi melakar menika dados kodrat Gunawan Wibisana kula badhe nderek ya apa kowe duwe putra inggih kathah wis mau pasrahake kabeh warisan-warisan dunya pusaka sampun anakmu jenenge sapa Raden Biswarna oh iya ingsun kelingan biyen nalikane ingsun rabi nyilih marang Raden Biswarna kuwi putramu nggih minangka kanggo tebusan utawa minangka kanggo gawe ijol mergane wis tau tumindak becik ayo Arjuna bakal nggendong Gunawan Wibisana tak terke marang Husnul Khotimah matur nembak nuwun bagaimana serang sutradara mongkari siji penutup ke apa Raden Kumbakarna ketemu karo Raden Radakuwer Werkudarane dijoli mbah sing go sabet mbah enak iki entek-entekan kaya ngapa Mbah Nata iki jan klimis tenanan iki piye sepion ora fitnah apa ya mbah ngawes sepion mbah bocah-bocah senengane menggoda. Mulane Mbah Nata sok anu duwe penyakit rada kentir ki lho nek pas lagi. Yo gara-gara bocah-bocah ku yo Mbah, aja digugoni, Pak. Lah wong manci kok karo tembangane kaya ngene, Sap. Tulat, tulat. Wong noladol aku, temu kok tulat-tulat iki, Sap. Aja mok guyu diguyone ndak dadi temenanan. Ana sing jenenge lakon geguyon dadi lelah. Padha karo si
Eni kuwi ketoke piye nang nengan karo si Agung. Jagat kesok kalau mangsane ya. Ya. Si Puri gawene SMS karo Yusuf Gendut. Sopo ngerti mulane nanggon mobilan iki sengaja tak jejerke ngono iki men rada keket wong Yusuf Gendut ya legan deh ya legan. Wis lah cocok. Eh? Ya wis ora apa-apa cocok. Kaene sing ora gelem. Oh lah. Ya lho ge sing Joko tumpakane Yaris. Apa Yaris? Ora iki nek sa petet bodon hitung-hitungan secara akal yen ana bocah bujang. Kira-kira nek arep milih rabi iki kira-kira rabi rondo anak siji apa rabi sing prawan? Ya prawan. Nah, rungokke gobokmu Pur. Kowe perlu kanggo bahan renungan. Lah kecuali umpamane kepengin petualangan meneh ora bakal mandek-mandek ya monggo ya sap yo. Nggih. Ayo. Nek pengin petualangan kaya ngono ya mbok yo bose dikeki dhisik. Aku barang meneh. Ha iya sak rayahan. Biar to yo gelem yo to, biar to pengkom. Eh? Sugeng apa ning aku dhisik. Yo jajal kaya ngapa penyelesaiane Raden Kumbakarna karo Raden Werkudara. So titah kang bisa anarabas badan sukmam aku sukmane Kumbakarna kowe jentan para wang anggono laras aku iki lagi dolanan mutiara ingkang tumempelane aku mas picis yakut ingkang tumempelane aku klebu watu mulya ingkang tinempel saben-saben persendianku. Wah, elinga Kumbakarna. Sing mok engga kuwi dudu Mas Picis Raja Brana nanging kuwi golongane Klabang Gures. Golongane ula duwa. Golongane kala jengking Klabang Gures. Ingon-ingon neraka jahanam. Kowe wis amping-amping aning jurange nanging kowe ora krasa. Mboro kake kae ana banyu, kowe iki ningalo ngaca. Pangilon kae bisa nuduhake sapa sejatimu. Ah, mosok sih jajalan. Loh. Aduh, mati guys. Oh. Oh, Raden. Mas teneng lutiro kawang-wang ngegono bang sumirat bang sumirat panjeno ulo meniko awon sa awon-awoning jalmo
iya, nanging gue ora kroso. Mula menungso butuh serawung, menungso butuh ana ingkang ngelingake sawanci-wanci laler aning sebranging samudra ketok ning gajah aning meleng sok kala mangsane me melok-melok ning ora ketok. Kula nyuwun dipun tedhaken ya kowe manggono aning pupuku sisih kiwa nanging sarate kudu disarani. Sarani menapa? Kowe kudu perang tanting lawan aku, kowe kudu wani karo aku. Wei lha. Majuwa Werkudara. Manunggal sang Kumbakarna kaya Raden Werkudara.
Sawa siji wis tak tampa iki wujude slongsongan wagyu makutha rama mongko dinggonen yen pancen pas berarti jodhomu yen ora ateges dudu jodhomu pas penemban la iso wong pancen kudune kowe kok nggih kula tampi penemban kulo badhe nyuwun utangan sepindah malih kalian panjenengan apa sudikah panjenengan angluari aneteli segala sandangan panjenengan kura-kura dalam perahu kura-kura tidak tahu kulo ngertos panjenengan menika koko Prabu Sri Bathara Kresna. Waduh mati aku jane kok nangen to kowe atuh sanaka kaya pinter temen to kowe sanaka jane mati aku akhire yo ketemu juga iki Koko Prabu iya wis pancena kowe sing kudu nampa wahyu makutha rama inggih ana persoalan siji menapa Yaya Dipati Karna ki ora gelem kondur ana ing negara Ngastina. Kula wau sampun kula SMS piyambakipun sampun kondur wonten ngawong. Alhamdulillah. Rampung lelakon iki. Muga-muga slamet sing duwe gawe, slamet sing nanggap sak keluargane. Amin. Slamet dalang sak rombongane. Amin. Selamat sing nonton, sing dodol, tonggo teparo, kabeh selamat masyarakat sak Kabupaten Tuban. Allahumma ila hadratil nabil Mustofa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam usikum panafsi bitaqwallah al-afu minkum bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup lawang si Gutoko.